Ayo sambil Sik. Ono lem G. coba. Dewek ngerjani sendale Ambon. Tak lime. Dijak ngopi to. Ning sendale dilim. Golek dhewe njek li. Gini. Orantane ketok. Ayo ngopi. Ngopi, ayo. Kini tangi turu wis dijak ngopi langsungan. Ngopi nang lho biasane. Ngopi metu. Ki. Olah mumpung lockdown aja. Iki tanggal tua ini bos. Semangkat ayo metu. Bayari tenan. Ayo. Gas. Ngopo ayo. Mau kira ngopo-ngopo iki. Ngopo? Ayo. Oh. Tak jaki gelem apa ora jane iki? Mesti rapi. Ayo. Kowe ya wong loro ya. Ora ngopo ya? Ora ono ora napa-napa. Ngono Apa? iki. Barang buktine kuwi. Kuwi iki lem mosok iso mlaku rono dhewe. Lime kat nang kono kuwi ora maleh kok. Oh, berarti ngelem dhewe. Ngelem dhewe. Kelima mlaku dhewe ya. Mlaku dhewe romansa ngomong oke. Wis ayo sebenarnya ayo. Terus sendal enak. Ngobat awas ya.